sigra katindakaken tata wadicara sembah kalbu temanten putri Hanjengku kanthi kebaik panuju jroning griya Mas Dewi ingkang sowan kula Fitri Kangmas nyuwun palilang pangestunipun kula ngaturaken pangabekti Cahayu sing banget tak tresnani ya mung sliramu Fitri tak tampa sing dadi pangabektimu ya Yayi ora ditampa nono pangestune Kakang ngaturke pangabekti ngarsa Rama Ibu ingkang nanging iki ana wujuding gegaman ingkang mapan ing gigir walikate Kakang Yayi lolos luwih dhisik ngendikane para kinasawan ing ngarsa bapak ibu ora diparengke ngasta wujuding gegaman ingkang mas becik kula lolos langkung iya paripurna lumadening panglolosing konak dhuwur temanten kula tindak lon-lon turujing sasana palengganipun bapa kairan ibu Kaminah tumungkul dene lelenggah sinambi pangandikaning jroning lisan tampa sing dadi pangabektimu ya nduk bapakmu bisa ndongake sliramu sekarone anggone omah-omah mugi barokah sakinah mawaddah ya nduk ibu mau bisa ndongake sliramu ya nduk sliramu tindak lon-lon ing ngarsa bapa slamet Ibu Sarti tumungkul sinambi ngaturaken pangandikanipun Bapak ingkang sowan kula dene Bapak pangabekti kula aturaken panjenengan Bapak kula nyuwun cecala ing gesang saged dadosaken kula kamulyan Bapak oleh dene anakku tak tampa pangabektimu ya le pamujune Bapak sliramu anggene omah-omah muga-muga ayem tentrem muga-muga bisa moyo ing pendhenipun tole inggih Bapak Ibu kula ugi ngaturaken pangabekti nduk tak tampa pangabekti nduk inggih Ibu matur katresnan kula ingkang nomor setunggal panjenengan Ibu becik kula nyuwun pangriwah panjenengan saged gayani anggen kula bebrayan iya le anakku cah bagus ibu mung bisa mujekke sliramu sing ayem sing tentrem anggonmu omah-omah ya to ibu muga-muga sakinah mawaddah bejo donya ngambillah ibu paripurna ngaturaken sangka pangabekti temanten kekalih sigra mapan ing kursi ingkang sampun pinanci lumadening adicara duwung kapapangan ing gigir walikatipun temanten kakung paripurna sungkem pangabekti suwuk uling penawang rujik cara pacar bujar tumuli kalajengaken wujudipun kas Gunakaya katitipaken ing ngarsa Rama Ibu tenggih bapa kairan Ibu Kaminah wujud bektinipun
anyong ya jaran negore gotong royong ya tumandang gawe ngono kasih ke kumulai as warung